Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngaturaken wilujeng dalu, wilujeng pepanggihan sagung para tamu. Ngaturaken wilujeng samudayanipun wonten ing ngri kalenggahan paewan prasaja ingkang satuhu kinurmatan. Mbabile mliginipun katur kunjuk dhumateng sagunging para pinisepuh, para sesepuh ingkang sampun poneng pamawas tuwin lebda ing pitutur kiblat ing panembah ingkang dahat pinundi-pundi sarta kinabekten. Mliginipun katur kunjuk dhumateng sagunging para kadang tamu samudayanipun ingkang satuhu bagya mulya. Sumangga mboten katalumpen wonten ing ngri kalenggahan paewan prasaja wonten ing dalu menika mboten katalumpen kita saking keluarga agung ingkang hamegugati namung saged ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan. Ugi mboten katalumpen sumangga mangke handika sadaya kula dherekaken tansah manengku puja dhumateng ngarsa dalem Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun peparing berkah, rahmat, nikmat, kabagyan lan katentreman dhumateng kula dalasan handika sadaya. Ewondene sagung para tamu wonten ing kalenggan dalu ingkang satuhu bagya mulya menika panjenenganipun Bapak Pepundhen kula Pak Kades Desa Penjor, panjenenganipun Bapak Sutarno dalasan ingkang Ibu wonten ing kalenggan wekdal dalu menika ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa upami sarta nyuwun tambahing berkah pangestu anggenipun hamengkugati ingkang wiwit siang dalasan dalu menika panjenengan sadaya sampun paring pakurmatan